Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang hari yang begitu damai, siang hari juga yang begitu indah. Semoga kita semua damai selalu. Dan negara kita Indonesia semoga tentram selalu. Setentram hati kita semua. Sing lanang-lanang ya tentrem nyawang kasima. Sing ibu-ibu nyawang dia ini bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu wassami'ul basyir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sareng barik lana fi rajabah wa sya'banah wa balighna ramadhana, amin. Sa'adatal kurama masyayikhinal aiza, unjuk katur pepunden kita, dateng poro alim, dateng poro ngulama, dateng poro masyayikh linangkung, dateng poro simbah kiai, dateng poro bapak kiai, saha poro ibu nyai, ustad, ustadah, bapak haji, ibu hajah, pepunden jengan dikosami simbah yai ingkang sampun atur wejangan. Nggih Bu nggih. Ingkang rinten dalu tansah sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah. Estu ingkang tansah kita dereki. Allahumma amin. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing nek mriki wewengkon dusun pundi Bu? Gayo awas derek wewengkon kelurahanipun Banyuwangi. Rinten dalu para pini sepuh senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga anak cucu kita semua kelak menjadi anak cucu yang solih dan solihah. Kita sadar, nggih Bu nggih, zaman yang semakin modern, teknologi sekarang semakin canggih, nggih mboten? Lare-lare sakniki niku Masya Allah. Nggih jane mboten mung lare Bu. Menungso sakniki niku gedhe, cilik, tuwa, enom, lanang, wedok, sugih, pangkat, cacat, melarat, perawan, rondo. Niku dolanane mung HP wae. Nggih napa mboten? Nggih monggo. Dolanan HP sak mareme monggo. Ning muga-muga saged dipun ginakake dalam posisi-posisi zona-zona yang bermanfaat. Cocok? Matuk? Sip. Aja nganti dolanan HP kita terjerumus dalam judi online. Soalnya apa orang ngoten niku? Ngeslot ngono ana ora? Wonge ya teka. Kayak nunggoni son. Kae menungsane jebule. Ora teko ora. Wis ra karo-karuan. Tambahi hack tambahi Mas. Karo Ken tunggal sithik. Cik men Mas. Ces. Nih, leres ya Bu nggih?
Iku tenan. Mula kula asring matur teng pundi-pundi, apa meneh ibu-ibu mirengno, Bu mirengno, ngapunten. Nggih napa mboten? Ngapunten, sanget ngapunten. Sakniki niku kathah rumah tangga yang tadinya zaginah, mawadah, warahmah, damai, bubrah ra karu-karuan gara-gara nato manyen ora cetok ribu. Mula kula cok matur ngeten ya, sebagai ibu rumah tangga nek wis duwe HP monggo gunakan untuk komunikasi dengan suami, nggih mboten? Untuk komunikasi dengan keluarga dan kita lakukan perbuatan yang baik. Leres napa mboten? Wong wis duwe bojo lho. Kandhani bola bali lho. Wis duwe bojo, bojone lunga bengi nyambut gawe, malah masang status malam ini aku sendiri guys, ngono aja. Yo akhirnya kan kode niku. Kaduse njuk komen aman pora. Serah karu-karuan. Ana sing komen meneh tak batiri po ngono aja. Iya ini malah komen Sherlock ngono aja. Apik ya, apik ya. Kiai barang digawa-gawa. Sherlock. Mila estu muga-muga kita gunakan sing sak sae-sane. Ngoten nggih. Pangemban pangbatipun Projo, satriyanipun negari, khususipun Bobo kepala desa, Bobo kepala dusun, Bobo ketua RW, RT ingkang tansah kita hormati, Linmas, dan juga rekan-rekan kita dari Angsor dan Bangser. Bu, panitia penyelenggara dalam rangka pengajian apa to rumoso ya wae. Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam dusun Kayu Ares Banyuwangi, yang mana segenap panitia tentu sudah didukung penuh oleh masyarakat Kayu Ares. Semoga amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Allahumma, yang sudah memberikan fasilitas untuk pengajian ngoten nggih Pak nggih. Snack-snack sampun pikantuk Bu. Alhamdulillah, panggungnya nggih sae kok Bu. Korsine nggih empuk sae. Mejane nggih sae niki wong taplak kalih tisu niki sae niki sae. Sae niki. Anane wong taplak kalih tisu niku sae sang. Wong nek kiyane ngelak kon nguntal tisu, sae. Ora apa-apa. Lah cerewetan. Dengan iringan doa jazakumullah hasanat jazaan katsira. Amin Allahumma. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, Bu, kula teng panggung mboten kiyambakan, ngoten nggih. Kalih nika kanca-kanca, qasidah modern sing laris manis. Nggih napa mboten? Tanjung Priok, jos jis. Jos tambah jis. Sinten? Kasima. Nggih napa mboten? Dengan para vokalis-vokalisnya yang juara satu semuanya. Waduh, juara pinten, Bu? Juara satu niku MC ini gini kok juara satu nih kok juara satu lomba lari dari kenyataan hidup. Didukung pula sahabat aku, rekan-rekan dari kru audio soundisnya juga. Alhamdulillah wa syukrulillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholawat berserta salam Allah senantiasa kita sanjungkan kepada baginda Rasulullah, yang mana kita hidup di dunia ini menanti syafaat beliau baik dari dunia sampai akhirat kelak. Amin Allahumma. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kajenge mboten melenceng tebih, ngoten nggih. Temane napa Pak? Isra Mi'raj. Leres? Berbicara tentang Isra Mi'raj, kadang dalam hati kita bertanya, sebenarnya untuk apa mengadakan peringatan pengajian Isra Mi'raj yang sementara mengadakan pengajian peringatan Isra Mi'raj tentunya tidak sedikit dana yang digelontorkan oleh masyarakat. Nggih napa mboten? Iyalah, karena pengajian ngene iki masyarakat urunan kok. Nggih napa mboten? Kampung urunan nggih mboten? Teratak panggung sound system nyewa, bayar napa mboten? Bayar padake. Kanca-kanca Kasimang ngoten niku bayar mboten? Bayar padake.
Orang bayar yo do protes apa bengesan ke bantuan corona. Kiai ini bayar ora? Konjole pekoleh bayar. Kiai ki ikhlasan. Jenengane kiai ki ahli ibadah, ikhlas, syukur. Temenan. Kiai tundang ngaji kok ngarep-arep pesangon kuwi saru. Napa, Pak? Saru. Ning luwe saru nek sing ngundang ora nyangoni. Remuk temenan iki acur. Untuk apa? Ngene badan. Jawabannya hanya satu. Mengadakan peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuan masyarakat Kayuares, Banyuwangi hanya ingin sekali mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thank you very much. Langge nama badan. Iya ora. Laras nggih Bu nggih? Karena apa? Memang dalam sejarah Isra dan Mi'raj ini satu-satunya sejarah yang teristimewa dari dunia sampai akhirat kelak. Nggih napa mboten? Estu Pak. Karena hanya satu. Hamba Allah, kekasih Allah yang memang diizinkan oleh Allah untuk melakukan Isra dan Mi'raj. Nggih napa mboten? Sinten? Paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Timut-timut nggih. Mulane ana wong kok ngaku-ngaku jare Isra lan Mi'raj sedina sewengi malah ping 70 kuwi tetep ndobleh. Ngapusi. Nggih mboten? Tetep napa Bu? Ngapusi. Leres nggih? Paham nggih Bu nggih? Lalu apa sih yang teristimewa dalam sejarah Isra Mi'raj? Istimewa kabeh Bu. Sejarah Isra Mi'raj itu semua tidak ada yang tidak istimewa. Dari awalnya pun istimewa. Memang awal dari sejarah Isra Mi'raj niki terdiri tahun Asyra minan nubuwah, tahun 10 dari tahun kenabian. Niku dilalah Bu. Pancen ngepasi. Tahun niku ke awali tahun husni. Tahun apa? Dieling-eling lho, tahun husni. Mun nek ditakoni ngajine apa tuh? Husni. Ngajine apa? Husni. Apa itu tahun husni? Tahun husni kuwi maknane tahun sing kek susah. Sing apa, Pak? Susah. Lah napa to sing dadekke susah? Sapa to sing susah? Sing susah niki ora main-main. Paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Niku sing susah Pak. Apa yang menjadikan susahnya Rasul? Apakah tentang ekonomi? Ndak. Apa terjilat dengan judi online? Nah, masalah ya ora. Gimana? Apakah ada bencana? Ndak. Apakah Rasulullah susah diberi kopi gelas cilik? Ndak. Ora apa-apa wong sing dawa gelas putih ya ana. Getang putih. Nggih mboten. Yang menjadikan susah paduka dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini ternyata Bu, Kanjeng Nabi niku nembe ditinggal sedo istri tercintanya Bendoro Khadijah. Sinten? Bendoro Khadijah. Ayo bapak-bapak Kayuares. Jenengan duwe bojo Pak upama nggih wis ayu sholihah sugih bondo ra tau neko-neko karo sing lanang mung manut karo manut bondo ning gawe perjuangan agama ya ikhlas masyaallah ra tau nglarani atine sing lanang ngono kok sedo kira-kira jenengan nek ndi bojo ngono kuwi susah apa ora nek sedo Pak? Ya susah kok ya. Susah ora? Susah. Nek bapak-bapak Kayuares iki kita tak takoni iki ora patek semangat. Ketoke nek wong mriki nek bojone mati malah merdeka. Luru meneh. Ayo wong sing lanang wadon galake kaya kethek angkrem. Kanjeng Nabi susah lho. Lah susah Kanjeng Nabi niki mboten rampung teng mriku. 2 bulan kemudian
disusul pamane Abi Thalib ugi nderek sedo. Memang dalam sejarah Abi Thalib tersebut niki mboten memeluk agama Islam, Bu. Tapi Abi Thalib pamane Kanjeng Nabi tersebut niku selalu membela dan mendukung adanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perjuangan Kanjeng Nabi, eling-eling, selalu membela. Mula sakwise dua tokoh niki sedo, istri tercinta sedo, paman tercinta juga sedo, Rasulullah amatlah sedih gegana, ngertos gegana, gelisah, galau, merana. Wong kafir do ngece, Muhammad bojone wis mati, pamanane yo melu mati, njuk sapa sing arep mbelani? Ayo saiki sapa? Akhirnya Kanjeng Nabi niat hijrah ke tanah Thaif. Ngertos Thaif? Thaif ini niki lho Bu, ladosan ageng iki bablas bangjo ngiri, mangke kepethuk pertelon ngiri meneh 12 mriko jret nika barang mriko nika. Heeh, tempuran, heeh. Thaif kok tempuran nalare iki lho, ngece. Tempuran. Setelah hadir datang di tanah Thaif, ternyata niki Kanjeng Nabi tesih dipun cobi melih bualangi watu, tidak diterima dengan baik, tidak diterima dengan hormat, bahkan rut dan hobisan ditolak kelawan jember. Subhanallah. Niki lho ngasek milih getai. Lah krono sing susah kuwi Kanjeng Nabi, Bu, mirengke. Krono sing susah kuwi Kanjeng Nabi, Allah preso langsung ngutus malaikat loro, Jibril lan Mikail, kondereke Kanjeng Nabi tur wisata religi yang bernama Isra Mi'raj. Ngono bareng, bareng. Dadi bar susah kon healing nggih napa mboten? Mula niki wonten saire ngaten niki. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Apal mboten? Yo, rengeng-rengeng. Tindake ing wayah wengi diderekake malaikat loro, Jibril Mikail asmane. Sareng Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Asik. Tindake ing wayah diderekake malaikat loro, Jibril ren Mikail asmane. Sholatullah salamullah Rasulillah Sholatullah salamullah Yasin Habibillah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Tindake ing wayah wengi diderekake malaikat loro, Jibril Mikail asmane. Kayu Ares bersolawat, les sholatullah indah tuh Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Shallu ala Nabi Muhammad.
Kuwi syair Isra Mi'raj do apal ora to yu? Saiki gajal ya men karo men rada apal. Wong dhewe iki wong Indonesia, rengeng-rengeng. Syair Isra Mi'raj diganti dengan bahasa Indonesia. Oke, guys. Oke, yuk bareng-bareng kok. Isra Mi'rajnya Rasul Aziz berjalan di tengah tengah malam, guys, ora awan, guys, dikawal dua malaikat siapa? Jibril, Mikael. Asmanya. Allah. Ono bahasa Indonesia asmanya gitu nalare piye to? Cantik-cantik ora karu-karuan. Tak cium sisanku. Wis salah lho, dosa lho ya. Kowe kudu didenda lho. Sapa sing asmanya iki mau? Namanya kok asmanya. Asma aku gitu loh. Oke. Ibu, asma aku. Surat cetrawat. Iya, wasise nek kon nirokake. Injis. Apa lagunya? Bu. Wis ora mangrungokke kae lah wis ora cetha wae. Ono namanya kok asmanya. Ya Bu ya. Oke. Berbicara tentang Isra Mi'raj, lalu yang terindah dalam sejarah Isra Mi'raj apa? Yang bisa membawa kita semua dalam ketentraman dalam sejarah Isra Mi'raj apa? Semua kabeh sejarah Isra Mi'raj itu istimewa Bu. Saderenge Isra dan Mi'raj pun ini ada sejarah yang istimewa. Nopo? Manahe Kanjeng Nabi, atine Kanjeng Nabi niku dioperasi. Di napa Bu? Operasi. Sinten sing operasi? Malaikat Jibril. Niku tenan Bu. Manahe Kanjeng Nabi disuceni mawi tirta Zam-Zam. Apa tujuan? Agar umatnya yang berada dalam dunia ini ikut tiru. Gini mboten? Ya nek awak dhewe ora kelakon to bedah. Dadane jiku atine kumbah ayo. Modar guys. Ya matilah. Wong kowe iki sing melakukan kuwi malaikat Jibril kok. Nggih mboten? Padahal nek dipikir ya Bu ya. Atine Kanjeng Nabi ki lak ora mungkin to duwe srei, drengki, jahil, metakil ki lak ora mungkin to. Nggih mboten? Kuwi wae tesih dioperasi, tesih diresiki, apa meneh atine wong kayu wares. Cocok. Ana apa ora? Menungso sing kadang iri karo sugahe tangga, ana apa ora? Wong ya teko. Teko. Semangat to. Wonge nang isor apa nang panggung? Hah? Ini masalah besar loh. Nah, kok muni nang panggung ya ora apa-apa ngancane aku akeh kok. Ana makhluk 1 2 3 4 6, lanangane 1. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ya wis ora apa-apa tak tampa. Nek nang panggung kuwi wedok apa lanang? Nek ngono kuwi ora apik nek ngono kuwi Bu. Kuwi ora apik kowe. Kowe ngolo-olo kiai nek ngono kuwi. Dosae nek ngono kuwi. Wong urip kok iri karo sugahe tong. Nggih, niki ora apik jenengane atine nggih mboten. Mula kula asring matur, uripe menungso niki kon tiru sejarah Isra Mi'raj. Nuwun sewu lho. Ngoperasi ati niki saderenge Kanjeng Nabi nampa dawuh salat gangsal wedal, demot-demot. Ngono lho. Mula paling penting sing paling utama urip nang alam donya ki kon dandani ati dhisik. Cocok? Matuk? Arep salate sujud ngasik benjut. Bathuke dituthuk ngasik ireng-ireng kok ditutuki martel. Ngibadahi khusuk ning atine drengki, ora rukun karo tanggane, ora akur karo dulure, ora takon-takonan karo adine ya padha wae. Cok ana apa ora? Sak pranak ora takon-takonan karo adine ana apa ora? Mung gara-gara napa? Warisan. Kok ya le remeh men ngono lho ya. Kowe rungokno Pak. Kok ya le remeh men.
Mung gara-gara warisan kok ngasih ora takon. Nah, timut-timut nggih Bu nggih. Ayo atine do ditata, atine ditata temenan. Wong kuwi nek atine ditata, insyaallah uripe tentrem ayem. Allahumma. Nek ora ditata yu, tanggane nganggo gelang kuwi atine melang-melang. Sing nganggo gelang angger pengajian wong hawane kok rada sepanas ngono. Ayo wong mawar pudan ora sida kok lha iya. Sing kene nyodok ketoke kok masih enom to kaya. Malah perak kok, malah perak ya, Mbak. Malah siji ngomong enom apa wong kae kele tuku online kok. Kae langku sesasi meneh ijo. Sesasi meneh jare warnane ijo. Kuwi jenengane wong atine drengki. Nggih napa mboten? Lho temenan. Mula kadang kula cok matur wis, nuwun sewu nggih, nuwun sewu nggih. Nuwun sewu nggih Bu nggih. Nuwun sewu. Nek tak presani jenengan ke Yeswa wis 50, ana sing 60, ana sing 70 nggih mboten? Yeswa sing semonten niku ayo luru wae sangune mlebu nang suwargane Gusti. Ra semanggo gawe mikir werna-werna sing sekira nglarake ati. Paham mboten? Ngeten, mirengke. Wong kuwi selot tuwa, masalah kuwi selot werna. Nggih mboten? Biyen nalika anak gen cilik-cilik, masalahe mung ekonomi. Ya apa ora? Bareng wis gedhe, yo anak do duwe bojo, wis ana masalah meneh karo mantune. Ana apa ora? Mantu sing ngenengke maratuwa ana apa ora? Iya teko saiki. Oh, len jagong nang ngarepan. Oh, kacamata. Dilirik kok ora ngerti dilirik. Jebulane wong jagong nang kono. Lah kadang ono kacal. Kuwi ki ora semang dipikir, ora semang lebokke nang ati, Mbah. Nggih mboten? Teko mboten sah lebokke nang ati, uripke teko sing los. Sing napa? Los. Oh ya ora semang tambah dol kok yo. Ngono tambah dol barang. Los. Ngono. Kadang meneh duwe anak lanang nalika rung duwe bojo gemati karo wong tuane, rung duwe bojo eling karo wong tuane, bareng wis duwe bojo lali karo wong tuane sebab wedi karo ana apa ora? Kowe berarti merek aceng. Temenan kowe berarti wong lanang sing aceng berarti ya. Iya ora? Niku ya mboten sak dilebokke nang ati, nggih mboten? Ora semang malah omong-omong karo kancane. Lah iya. Biyen mengke do cilik-cilik tau ben. Gedhe tak sekolah lagi. Mareng saiki dadi kadus. Wis ora eling karo wong tuane. Wis los. Los, nggih mboten? Pancen kewajibane wong tuwa kuwi ngopeni anak. Nggih napa mboten? Napa kula ora oleh Dek Saipul ngarep-arep perkara saka nggon anak? Ya oleh. Paham? Ning deling-eling nek ana anak kurang gemati, ana mantu kok kurang gemati. Nuwun sewu tenan ya Bu tenan, aja mok sepatani. Kuwi mandi tak kandhani. Dongake wae, cocok? Pun mulai pengajian Isra Mi'raj niki atine do sing los. Paham? Ngonek kabeh kuwi dilebokke nang ati, kabeh dipikir nang ati, kuwi nek cara HP akhire ngebleng. Kakean sing disimpen. Tonan burah hehe kandhani kok. Wong kuwi nek ngebleng kuwi njuk tetengere engko stroke ringan. Akhirnya lembako sing ngene iki ya. Wis. Ora lho. Kanggo sing ngono-ngono kuwi nyetenteng akhire do. Wis setruk kuru yo lebare. Mati nih ngene iki. Ngeri tenan. Mulane
Wis atine sing los ya Bu ya. Yuk karo kanca-kanca Kasimah. Diparingi lagu Tombo Ati. Ya Bu ya. Ra re ra re ra. Re ra re ra re ra. Indahku, sulinge indahku. Kok nggawa suling sak bongkok ora muni. Kon go nutuki MC-ne po. Kene njaluk sing tak tutuk-tutuke kae sing kae. Ra re ra re ra re ra re ra. Re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Tombo ati iku lima ing wernane. Wong wis ketek kluthuk-kluthuk kok arep tak tututi malah merem lho. Iki kok ketek kok ganggu karo emas to ketek to. Asem kok ya. Wong ngono kluthuk-kluthuk aku krungu mau kok. Ketek kangen ki karo Mamas nggih. Ya pancen kiai iki nek bagus tetep ya aja kangen, Bu. Kadang ngono, ya Allah Mas ya aku mambeng iki ngimpi lho. Mangan soto bareng Mas ya lah. Aku ora tau tak pikir. Ngimpi ya luweh ora ya luweh. Ya. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re ra re ra re ra re ra. Rira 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 tombo ati iku lima ing werai maca Quran angen sak manani ping pindhone salat wengi lakonan ing telune wong kang saleh kumpulana shalawat iman Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana sareng menggobu les kata-kama bimila-mila sholatan kaimatam kita sulingi bareng ke wae dik lama ngono rep-repan aturannya ndak les ra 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 wengi ingkang zoe engalemane wadanira luwe ana salah suwijine sapa bisa anglakoni asik ya Bu ya insyaallah tungane dan sembadani rena wangi ojo lali ati tambani insyaallah urip iki bakal mukti Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana cegluk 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 ngono mah kaya dinglang cegluk gluk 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 gluk. Iku
menyakiti aku loh. Kan ini keseleho. Pegel loh aku loh. Bapak Ibu rahimakumullah. Saat ini tambah nih, cocok. Kala-kala dhewe wong Islam mbok ya Qur'ane diwaca. Nggih mboten? Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Sapa sing gelem maca Al-Qur'an, Al-Qur'an akan hadir besok hari kiamat untuk menjadi penolong. Jadi napa Bu? Sing paseh to? Penolong. Dadi napa? Penolong. Nggih napa mboten? Temenan, syukur-syukur, dalu kersa salat tahajud. Allahumma. Niki piyantun Banyuwangi iki ibu-ibu nek bengi iki do tangi ora to, Bu? Napa? Ayu-ayu karo Kiai Raposo. Nguyah. Yakin sorok tenan iki. Nguyah. Jangkrik. Moyo pipis ngono. Oleh nguyah. Jan. Wah kok moyo harga diri niki do digawa. Ngono kok nguyah. Pipis guys, pipis. Lebar pipis yo napa, Bu? Bubuk meleh. Yo ayu-ayu ora cewek barang. Moyo nek bengi nek wis tangi kalau tahajud to, Bu. Wa minal laili fata'ajjad bihi nafilatan lak ngasa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud. Yuk do kala-kala tangi sholat tahajud. Gini badan. Agar apa sih? Untuk menjadi ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa mboten? Bengi do ndonga, yo ana sing matur, Dik Saiful, dalem. Ya ora hehehe kok, Bu. Ya nek ibu-ibu nek luwes kali kula gedhe kok nggih. Iya wong umur kula nek ora 19 kek 20 kok. Lah ta ora percaya ta. Hak. Tenan nek cewek-cewek ngeten iki kali kula Mas. Aja mul om tendang sisan ora. Mas Saipul. Dek Saipul dalem kula niku ya kepengin Dik nek bengi arep tahajud. Apa piye? Tahajud. Tahajud. Ning kula mboten saged dongane njuk dos pundi ya, Dik. Oke, nek pancen ora iso ndonga tahajud, ora kemudu ndonga tahajud, Bu. Paham mboten? Paham nggih? Tur salat sunah niku angger anjenengan ki apal Fatihah, lebar Fatihah napa mawon ki bebas, Bu. Isane kulhu ya kulhu terus tekan dina kiamat. Ora apa-apa. Bare ndonga, le ndonga nganggo Jawa nggih mboten napa. Ning deling-eling wong ndonga niki kudu ngukur karo kemampuan supayane dongane mustajabah. Paham mboten? Understand? Kok ten masyaallah. Wis tukang nyuling malah understand? Ten. Understand ya? Yes ngono to ayangku. Understand? Yes. Nggih mboten? Donga niku sing setara. Ngukur kemampuan. Nggih napa mboten? Wong dulur kula kayu ares kok le ndonga ya Allah. Izinkan hamba-Mu untuk membeli helikopter ya Allah. Darap dun ki nangen ndi to, Kak? Iyalah. Hamba ingin sekali beli sepur ya Allah. Yuk rilel delek ngendi ajal. Ayo. Ayang, sepur-sepuran itu kono kaya ngono. Mainan. Iya bener. Malah kadang ngono lho. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Rondo wis sepuh, bengi kok ndonga asik nangis ngene iki. Ya Allah. Kula niku nek kelingan Kiai Saipul kok deg-degan ya Allah. Kaya-kaya kok kula atine kok cinta ya Allah. Ya Allah. Muga-muga Kiai Saipul ki kersa mayuh kula ya Allah. Ya ngeri kok nek tuwa kok yang ngeri lho. Ya edan mo sing nome antri pirang-pirang urung tekan nggon. Alah wong ngayal ora.
Nek nunggu antri pirang-pirang. Wong ndonga ya sing apik yo. Ndonga kok ngawur wae. Ngene mboten? Wis kala-kala. Ning kadang ora Masya Allah. Wis maca Quran jarine kuwur. Kon maca selawat ngakune wis telat. Jare nglakoni dosa kon maca setipar. Istighfar ora patek semangat. Ini nek maca tanggane kok le khusuk. Sono apa ora yu? Iyalah. Sing cok glendeng ngono ki jane ki nek jujur ya Kang. Sing cok glendeng ngono ki jane wong lanang apa wong wedok? Wong wedok, wong wedok. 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 Meneng sampean. Wis rombongan kene lunga bae kono. Wis dhuwur kene ngayelan iki mungsuh kabeh ora. Wedok. Alah, wedok. Ah ora ramu-ramu nek ngene iki. Ngene yu tak aturi preso, wong lanang niku nek ngumpul kanca paling mung udut bareng. Yuk karo ngopi. Nah ngeten iki lho. Jajal kopine enak ora? Ayo gajal. Ning ketoke kok ora panas to. Ayo ora. Wong iki jarange tremos kok alah cerewet bismillah. Alhamdulillah. Ora panas tenan ki. Oh. Wis ket mau kok ya yo. Engko nek bar ngopi ngono kuwi njuk ndongeng kerjaan yu. Rama ngeyel. Ning jujur nek rada suwi kae pancen cok bablas ndongeng rondo pancen. Yo no bablas. Wah kae nek kae jan apik tenan panjenengan kok. Kae rondo ning kele dadi rondo ki ditinggal mati kae. Apa? Heeh. Tur anake gen cilik-cilik nek dopene oleh ganjaran kowe apik tenan. Kae rondo ditinggal sedo ngono. Asing siji teko piye? Apik? Heeh. Apik apa? Wong sing lanang ki le mati ki le ngenes. Tenane. Heeh. Kono dopeni main milu ngenes kowe, main mudar zat. Ngerasa itu apik juang. Iki nek wong lanang Bu, nek wong wadon lak ora. Lho. Ana muni ngumpul wong 5 wis. Wong wadon niku wong 5 dadi siji niku ramene ngumpuli wong sekecamatan. Lah temenan kok ya. Ya kuwi anggere muni Yutun, Mbak Sri, Mbak Nur, Yusiti, Tuti, ketekan meneh provokatore Mbak Yati. Yati kok melu-melu. Aku ketara kuwi. Niku lho nek diperisani kaya jali kok. Nuwun sewu nggih. Niki lho ibu-ibu niku nek lambene tipis-tipis ya. Wis tipis jedir. Niku mesti cerewete setengah motor lho. Lho ngelmu titen kok Kang. Wong wedok niku anggere muni tipis jedir kuwi cerewet. Niki nang dhuwur cerewet kabeh. Anjedir-jedir kok. Maaf. Tenan. Nek wong wadon sing mboten cerewet iki pancen model niku nuwun sewu Mas. Iki tukang sound system kudu ngerti lho ya. Nek arep luru pasangan. Kuwi iki lambene kandel Mas. Nek sing lambene kandel, pipine iki mentuk-mentuk, awake gemoy, bathuk rada nonong. Wah, wis jan jos Mas. Tenan. Kowe ora cerewet ning dua blege masyaallah. Aku adit guys, aku adit. Syukur. Mulane eling-eling wonge mbok disuri. Atine ya. Punah ndak ora rampung wong iki tekan jam 11:30 kula jatahe teng mriki. 11:30 kanca-kanca sehat sing wonten acara melih Bu. Bapak Ibu rahimakumullah sing nomor kalih sakwise manah padukon dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dioperasi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj nampa dawuh salat gangsal wedal. Timut-timut nggih Bu nggih. Salat pira Bu? 5 wektu. Timut-timut. Ayo salate do dilakoni. Nggih napa mboten? Syukur-syukur berjamaah. Wong sakniki niku ngeri kok. Masjid apik-apik, musala apik-apik, ning ya sing jamaah mung kuwi-kuwi wae. Jajal. Iya apa ora? Oh temenan, mula niki pemudane tolong ah. Hei pemudanya Kayu Ares. Hai.
Siang ini dengarkan betul-betul koroi kupinge. Hai. Yuk kita bentuk BKM, Badan Kemakmuran Masjid, Badan Kemakmuran Musola. Cocok? Atau IRMAS, Ikatan Remaja Masjid. Masjid dopeni, musolane dopeni. Leres mboten kira-kira wong sakniki niku sing adzan kok mung kuwi-kuwi wae lho. Nek Kayu Ares menawa pancen kula ya percaya caket karo Mbah Yai to. Dadi nek Kayu Ares masalah salat ini ana adzan pancen wis ora iso dibendung lah. Jadi alhamdulillah pancen imane wis kuat. Allahumma wong Allahu akbar. Jua Kayu Ares langsung geruduk loro. Lah kuwi jenenge geruduk-geruduk lho ya. Mulane monggo salate dilampahi. Mulane pemuda niku kula cok ngomong ngeten. Niki ke lak Rejeb njuk ruah njuk poso nggih napa mboten? Poso Ramadan sing nom rungokno nggugah sahur Mas, mbok sing nom aja wong sepuh. Nggugah sahur kok wong sepuh jam 3 bengi kademen ayo suarane kok kucing kerah to. Awa ewo aur Etian. Masya Allah. Seragen. Nyen iya. Nek wong nom kan cetha, guys. Bapak-bapak, ibu-ibu sudah jam 3. Sahur. Rondo-rondo. Wayahe. Ya wayahe ngejangan to. Lah mesake lho rondo ki turu dhewe lho. Wis turu dhewe ora digugah ya to, Bu. Lah mung ngeloni bantal, bokonge gatel keruki dhewe. Aur. Digugah. Nek cah nom niku nek gugah sahur encen nyenengake, Pak. Mbok karo guyon menyenengake. Lah wong kadang-kadang ana sing dilagokke kaya banci barang kae. Sahur guys, sahur. Kuwi nyenengake ora ora dadi. Ora cocok. Mulane salat iki dilampahi. Nggih, Bu. Kula gak ada lagu anyar apik lho. Temenan lho, lagune Menunggu. Cocok ya, Bu ya. Iki lagu new dari kami dan juga dari rekan-rekan Galzewa. Ngeten ya, Bu ya. Bu kasih sebuah lagu Menunggu. Karena hidup kan hanya menunggu, nggih mboten? Ya menunggu warna-warna, menunggu waktu sholat, nggih mboten? Menunggu kita bekerja, menunggu pula kita warna-warna lah. Menunggu warna-warna. Nggih Bu nggih? Oke, ku kasih lagu Menunggu. Greng. Sekian lama ayo toh guys. Aku menunggu untuk kedatanganmu. Bukankah engkau kaya numpak kebu rasanya ya, nangon kebu ya. Mbok aku nang ngarepe aku ngono lho maksudnya lho, numpak kebu cah loro bareng. Telah berjanji untuk hadir di sini, datanglah. Kaya nang rum kedah sapa sing kae kedatanganmu ku tunggu
Sholawatlah bersolawat pada nabimu. Awas Luna. Tek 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 tek. Sekian lama aku kuasa urip kita mongko bakal mulya besok manjing ana swarga yang panas ra kira-kira kabeh nopo sing iso sebab urip ninggal salat lima mula do elingo salat gotinano jamaah urip muga berkah ya Nabi pinter ayangku bisa nangek kayak terima kasih mah tutup punah wis setengah rolas sih tambahi setitik meleh nggih ya Allah sithik meleh mosok harus setengah rolas temenan sithik meneh apa to gimana ada info dari pusat belum mana mangkel aku jebone wong nek ngomong ora kena selani wae ya mulane iki dipikir Bu pun niki gak oleh loro lho niki lho atine ditata Kanjeng Nabi niku arep Isra Mi'raj niki manahe disuceni sing nomor kalih nampa salat gangsal wekdal sing nomor 3 Kanjeng Nabi niku Bu dipresakake perkara-perkara ingkang ajib ingkang napa ngajib niku gawoke Bu ana wong nandur langsung panen ana wong sing jagong tenger-tenger ngeten iki karo ngombe kopi gelase gedhe rokoke akeh ora maksude yo enak lah ditakokke nika napa malaikat Jibril nika pertanda kawula jenengan sing urip nang alam donya senengane sedekah alhamdulillah ngono tenan niku lho. Nah, yang paling utama kembali Rasulullah bertemu dengan para nabi dan rasul yang lain. Loh, niki istimewa toh. Ratusan tahun, Bu. Bahkan mungkin ada yang sudah ribuan tahun mereka meninggalkan dunia, akan tetapi dalam sejarah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ditemokke arwahe karo para nabi. Mulane napa? Awak dhewe urip kon eling karo arwahe. Cocok ora to ngono kuwi to? Sakniki niku akeh lho wong urip sing ora eling karo arwahe, ora eling karo pepundhene, ora eling karo mbah-mbahne. Ana apa ora? Yo wonge ya teka. Teka tenan. Len jagong ya nang ngarepan. Ya melu ngaji. Mun tak manduk. Kae cethok kae kok. Kula ki cok gumun lho.
Nek ziarah Wali Songo ngono do semangat. Gitu. Ya monggo arep tekan Wali Songo, Wali 10, Wali Selawe monggo. Ning mbok yo makome mbae aja dilalekake. Cocok ora? Cocok to ngoten niku to, Pak? Oh, ibu-ibu niku arep ziarah sing adoh ngono mbok 3 dina lah wis ora turu. WA-an karo kancane nang grup wis geger. Guys, sida nggawa lontong ora? Sida, guys. Apa nganu ya? Aku tak nggawa arem-arem ya. Oke. Aku tak gawe kupat wae, engko gawe sapa sing gawe duduhe ya. Heeh, nggo ngapyuke raimu. Arep nggo raup po. Mun arep ziarah ki sing dipikirke mung cekek. Ya yu ya. Ya monggo rono-rono monggo ning aja lali karo makome mbah-mbahne lho nggih. Temenan kula ki asring matur, wong dhewe urip nang Bandungan, jenengan gesang nang Banyuwangi, gesang nang Kayuwares, kuwi ketoke kabeh ya tesih warisan kok. Nggih mboten? Wong kula niku saged ndelok kok, Pak. Niki lho omah do gede-gede ngeten iki lho. Niku tingkat, niku gede, niki gede-gede, niku mulai gede, ku gawe bakul mainan barang. Ya dah. Omah ki nek gede-gede pekarangane ombo-ombo ngono ki ketara pekarangan iki warisan, Pak. Ora. Sapa sing ora trimo kae? Temenan. Wong nek sing mboten warisan kuwi pekarangane ciut, omahe nggih cilik, ngono lho. Niku mawon modele padha, cete padha, renteng-renteng, pintu gerbangnya padha. Kuwi ora warisan ning cicilan. Ngeyel kandhane kok. Cicilan. Kula duwe siji urung rampung-rampung cicilan. Nggih mboten? Niku deling-eling. Panjenengan iki urip kabeh nindakake nanggon urip nanggon warisane wong tuwa kok lali karo sing marisi. Mula sakniki kaya-kaya Pak. Wong panen niku lho ora kaya wong biyen kok ya. Biyen panen saiki tekan panen melih tesih ana. Saiki Pak, panen pari sakniki tekan nggon panen meneh. Alah, aja meneh kok gabahe merangi wae wis ra ono. Sak damene do duntal kabeh wis ra ono. Nggih mboten? Mulane barokah kaya-kaya wis selot suda. Nggih mboten? Mula men ora ilang barokah, ayo makome mbah-mbahne tili ana. Nggih Bu nggih. Lah sakniki nek cewek-cewek barang nika lho. Terusan cowok-cowok lari nem-nem nih kok. Karo makome mbawe ora paham kok yu. Temenin ngono paling kok mak Zaro nang makome mbah iki setahun sepisan anggar arep bodo. Karo nggawa kembang rega 10.000. Alah, kuwi sinetron. Nggih mboten? Ya nek ora ki paling ora kemis sore do tilik ana. Ya Bu ya. Yo selawat terakhir yo rampung yo. Ndak didukani karo Lela ledong kring anak lanang nganggo sarung anak lanang nganggo sarung ya cilik ala cilik ngaji bisu gede lambene doblek iso gede dadi wong agung cilik ala cilik ngaji mesok gede dadi wong agung 1 2 3 sholli wa sallim saben malam Jumat ahli kubur tilik omah ngarep banget waca Quran sakalimah saben malam Jumat ahli kubur tilik omah ngarep banget
sakalima ngarep-arepan wajana Quran sakalima Salli wa sallim daiman ala badan Salli wa sallim daiman ala badan wal ali wal ashab imam fatwa wal ali wal ashab lanjut kebangetan teman anakku lan mantuku Allah ora isin manggon omah ing perkara ngaku bangetan teman anakku lan mantuku apa ora malu maco begal warisanku apa tidak malu macul sawah warisanku umah nang pekarangane warisane wong tuwa. Gunane eling-eling yo. Engko nek ora ngono kuwi lho pocong ki ngancam lho Bu. Temenan ora hehe. Sama diancam piye? Lamun aku bisa mulih ing alam dunya. Pocong lho ki lho. Bakal tak dol kabeh. Begarangan sing isih ono duwite tak sangokke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Kiai ini cair guys. Jujur dalam hatiku tak ingin kita berpisah. Ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus. Jarudon don opo? Nggih monggo nek ajeng ngaji melih. Kula mengke sonten pindah teng Kalinangka. Nyong yo ora arep salin arep bablas kok. Kalinangka kono kuwi lho. Ya, do mangkat. Kok nek do lesu teko matur kali kula tak tumbaski soto. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung tapi apa daya karena tangan tidak sampai. Nggih Bu nggih. Jadwal pengajian siang hari ini sampailah pada pukul 11:30. Milo estu wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Jadi pikiran aku ingin memeluk gunung tapi apa daya. Tangan tidak sampai. Niki para matur dari panitia terus sing ngaji melih napa langsung ken donga. Nek ngaji meneh mesti kuwi barang do bubar. Ya, donga nggih. Ya, sareng-sareng go. Astagfirullah. Minal khataya Rabbi zidni ilman. Amin ya Allah. Amin. Belalamin. Amin. Alhamdulillah minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad. Sayyidinal awwalin wal akhirin ngguli sahabat ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamidah ya rabbana lakal hamdu ya rabb kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dhalamna anfusana lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin bal qulubana ba'da idh hadaitana wa innaka antal wahhab. Allahumma ya Allah
Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadhana ya Allah. Allahumma syahada wal qarmadus bi amwalina qadra ruzukna Allahumma tamma nikmati qad marika sallu wa salim ngadada ma khalaqta wa razaqta wa amaita tusul ajman bi rahmatika rahmin ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Mutaqar khair bi ya Syawir ya Ghafar ya Qaharu ya Wahhab ya Razzaq ya Fatahu ya Alim ya Qabidi Bashir Khafid Rafi ya Mu'izzu ya Mudilla samsam syirina amanika wa jiwarika min kulli syaitani maridin wa min kulli syarrin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika ya Aziz ya Ghafar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbil izzati amma yasifun salamun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Makaten semanten dalem reakan nasimul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.